Heru. Hai. Aku E sampean R Yutatin U-nya terakhir Elisa. Ayo per huruf. Oh nggih no, ngoten. Adil to, Pak? He, ndak he. Ha. Ha, Pak. Dalam sisi ra ngrungokne kok jero, dalam kopon sisi. Ha. Yo nang empat abjad. Abjad ki huruf. Rungokno. Lek he iki suku kata. Yo. Ngengkel. Aku tak rungokne kok jero jak mantati ora mudeng iki karo Poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis diomongin 4 abjad ta ya per huruf to. Lek he iki per suku kata. Ngengkel. He iki suku kata. Lek abjad ki satu huruf. Ganjingane dhewe. Tak omong iki per suku kata. Abjad. Diomongi per huruf abjad lho. Kopon. Kula ya gek ngerti kok ya walah. Mulane berarti kula aman, Ji. Kurmes. Oh, napa? Jenengan teng mriki Kurmes. Teng mriki. Iki togoku asline, jalur iki togoku. Pak rek. Aku jadi ketua DPR iki jadi anak batu. Ulang-ulangan kuwi ganteng-ganteng ngene iki. Ngene iki lawak ini mulang kula Pak Cah. Iki biyen iki maling ta. Kowe iki lho. Biyen kena tau maling dadi apike kaya ngono kuwi. Mas, ya Mas, tulung sama nyanyi wong loro. Nggih. Padha lanang ape ngambung ngilan. Ora Ngerti poso apa ora sampean? Alhamdulillah. Pangapunten. Nggih. Pak Heru pangapunten, nyun pangapunten. Sembah suwun sanget. Ya Mas Lutut. Oh diaturke Bapak. Alhamdulillah. Lah sampean iku tangga kula lho. Nggih, Alhamdulillah, Cing. kula niku nggih apal kalian jenengan wong biyen tau nyalone wali kota ora dadi jenenge. Iya, bener. Tapi paling tidak biarpun tidak menjadi pemimpin, Ya. beliaunya bisa memimpin keluarga besarnya yang menjadi keluarga yang berkualitas dan berkuantitas. Itu yang saya maksud seperti itu. ngene lho Le. Nggih dawuh. Wong enek sing kesampiran pangkat tapi ora iso nindakne pakaryane. Leres. Lek Pak Heru ora kesampiran tapi darmane kaya wong duwe jabatan. Iki lho, pokoke nek dalang ki poso ditanggap Iki dhewe duluan sing lho. ngelem ngene Iki wis pas ngene iki. Pak Heru ki hotele sak nggon-nggon. Nggih. Masuk gondrong ya ngono. Pripun? Sobon iki lho hotel ndi-ndi. Iki Hotel kok di- sama hotelnya tapi beda bahasanya kok. akhirnya tanggapan aku suwun Mbak Nuwun. Terima kasih Mbak Nuwun Pak Heru. Alhamdulillah barakallah. Atur sembah Mbak Heru nggih. Ya teh. Ojo balik. Atur sembah nuwun. Mpun to, ngene to. Wis ngene ta. Tak tonyo tenan kok iso. Ngremenke penggalihe Nggih. satu lagu. Ayo. Ngeten, Pak. Nggih munggah. Iki kan hajate kan ulang tahunnya putu. Nggih. Putu kula. Iki sik putu, sesuk ulang tahun buyut. Loh, oh berarti Bapak ya dipujeke muga-muga panjang yuswa. Amin. Wong ki nek kersa berbagi kebahagiaan sesama umat, insyaallah beliaunya pasti di bagian Didol dengan iki hati anu Allah. jenenge apa? Sembako niki Heeh. Oh sembakone didomke. Pak, sing pojoke jenenge tukangnya apa? Tukang kenong. Oh kena. menika tukang syuting, bojo dhewe tukang syuting menika. Nggih. Kang Bonang. Mbah, tukang bonang. Nah, Bonang. nggih. Aku delok ning ngarep iso. Pak, niku ora koso dhewe, Pak. Pak Heru lunga. Ngadeg aku kok tidak tibur. Mboten. Pak Heru. Yayine sehat kok iso. Gedang rene. Iya, kok aku kok. Niki mengke nek yoga dunggake kabeh sing nabuhi sinten to, Pak? Ya nyetel YouTube, Pak. Nggih, masyaallah. Nggih. Alhamdulillah. Barakallah. Oke. Alhamdulillah barakallah ya. Wis. Wis, oh, alhamdulillah. Anu, Iki. Lah, Tanganmu. Wah, Sing ki wong kaya tai. Pak Heru ya gak ilmu konggonku. Gak ilmu konggonku. Wayange rumbar ilmune turun. Ilmu konggonku iki. Nggih, matur nuwun. Siap. Pak Heru. Pak Heru terima kasih. Aja isin ojo. Pak Jokri. Pak Heru. Pak Jokritik Joklutu kok joisin. Loh, enggak. Dulu Pak Heru itu penggemarnya Bapak Dewi, Pak Julego, Iya, iya. Pak Jesse, Iya, iya. ngono lho.
nggih. Kula diteruske tongkat estafet sampean dengan saya. Sampai teko Ngawi dulu saya. Jenengan nggih. Alhamdulillah nggih sehat selalu nggih Pak Heru. Nyopir angkot terus. Sehat selalu Pak Heru, makasih sembah nuwun, sembah nuwun. Matur Mbak. Siap. Sedaya mawon. Nggih, sami-sami Kula Bapak. aturi pinarak teng gubuk kula lek pas liwat legok. Amin amin amin. Jangan pangapunten Pak Heru, sarene panjenengan sampun maringi arta menika wonten kenang-kenangan saking Mas Gondrong. Lah. Kowe engko tak kepruk ndasmu kok. Ah kuwi helme tukang son kok iso. Pak Heru sembah nuwun. Tepuk tangan kagem Pak Heru Torong. Matur nuwun. Wah, masyaallah kiai kok kaya ngeten. Nganu, aku nyuwun sampean duet ya. Siap nggih. Wah, nggih siap. kulino kula kan iki. Pak Heru ning kene ngriki. Nontonnya ning kene, Pak. Tenang saja, Pak. Ki jane apane masun lho jane iki. Masun ki Kok ketoke karo masun kok mantut. Kagabu. Aku itu kang gabu. Wah, masyaallah. Iki kan ngajari kesabaran. Hati-hati lho. Iki penanggap ngendi-ngendi kena masun iki gendam tok isine. Iki tenan iki fenomena iki nek kegendam masun ora mungkin. Iki sok tahu biyen kok ngene ditinggal tangane to. Terus saya Pak Heru kula tingali napa niku rajae. Astanipun. Ketinggalanipun jenengan niku hotelnya tambah melih. Amin. Niki ketinggalan kamare niki saya gede. Alhamdulillah. Ngelem ya. Iya. Ora ngerti karepe to. Si pripun? THR pokoknya. Depan. Gaweke sing rada rancak mawon. Oke. Ayo kene Mbak Elisa sama Mbak Tatin kene. Iya. Ki moko yo chemistry to. Lagune apa? Derek. Sing ramen apa? Ya mergo iki kan suasananya kan poso. Nggih. Iki duet lagune Umi. Lah. Kowe engko tak tunjuk tenan kok iso. Ayo duet sing kepenak wae tetep ya kene. Apa lagune? Lagune jelak cuk kowe iso ora? Saged. Lah ya lagune apa? Pijetana kuwi lho. Lah kuampleng iki kok. Lagumu lho apa? Poso dandan barang iku. Lah piye lho? Kula tak nderek yu Tatin kalih Mbak Elisa. Ayo. Apa Mbak Elisa? Jo guyu ya. Jauh seneng ngopo salah. Nek seneng guyu, akeh guyu sehat Senting gundelmu. Senting. desa Wong sira pedhok kok aku senting. karepe iki penting ora kok seneng bohogyo Bohogyo iki mau ke Jogja mampir ning Partomino. numpake bis mandolo. Toyo tadi kayaknya janda baru kena apa ki Trisno apa ki jenenge Duk? Nah Lintang Asmoro. Wis kene. Bapak ben lenggah karo midhangetke sih. Ayo coba wis. Penake ra iki jan. Mek dadi agen. Mas, Aku mek loro. piye kuwi? Agen kok gremo. Heh? Agen kok gremo ndengkelmu. Maksudnya ya golekne wong-wong lho. wong iki nek wis dianggep bapak, kuwi kon bupak. Nek wis dianggep kuwi mbah, ya kon tambah. Nek wis ditimbali bapak kuwi piye-piye kudu iso nampa. Ngono lho. Ngene iki awake dhewe lak minangka dadi. Anu le, aku ngene lho, kemarin nak sak gebok to. Nggih. Tapi kan dikekne aku, balekne ning saen. Kok jenengan kula kadung salaman bablas kok iso. Tak kira batinku alhamdulillah membantu kelancaran perekonomianku. Tapi Pak Heru harus taten dong. Boten. Bisi aku. Pripun ta? Anu, tatene karo Elisa Yundi. Ayo taten Pak aku ngundang ngene. Mari ngono, sampean kan taten opo demen. Aku sing tak demeni wong wedok sing yo sing kaya taten iki ngono. Ngono, manglemek sampean to. Tak mongi. Aja percaya. Lah piye? Sing batin kuwi asline ya dalange dhewe. Ning anu lho matur nuwun. Aku yakin, aku karo Pak Heru Toro ki wis plek nun sewu. Oh sudah hafal. Oleh Pak Heru Toro ki nun sewu. Itu jiwanya itu nun sewu. Bakal nresnani sak kabeh. Wong wedok kabeh ditresnani, Tidak wong lanang kabeh membeda-bedakan. ditresnani, ora beda itu siji lan sijine. Tapi lek ngomongne spesifik secara wanita secara spesifik, wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau wis dicekel tanganmu to? Sis, engko langsung tayamum. Bahasane kaya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum nyamuk. Langsung ibu oke. Kok iso mbok kon tayamum. Apa ta? Kok aja galak-galakmu. Kangen aku. Aku lama tidak jumpa nak ya aja galak-galak. Aku iki kangen karo awakmu. Kangen yo nek kangen aja galak to, Mas. Asline Golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Ini. ngendi bojomu? Pendamping kuwi luar biasa. bedo Beda ngono. kelase bedo Jelaskan, Dik. kelase bedo bendino yo pilates ngono lho bedo
Pilates. Pilates yo apa? Kuwi sejenis olahraga lho. Olahraga. Dewe olahragane main push up tok ya Mas ya. Fitness. Tok Dalam Elisa cang ditomongane kaya siji lho. Dibandra apa? Cang omonganmu ngerti omonganmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar pulau. Nggih nggih. Oh, dari luar nggih. Bojo kula menika luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa Apa opo? lho? lho kira termasuk Pluto lho. Ya jadi Wong ki nek nuwun sewu tanggung jawab ya tanggung jawab. Iya. Pangapunten lho Mas Gondrong. Janipun kula nu nggih pengin nyontoh kados Pak Heru ngeten niki. Sembodo. Yen weh-weh yo uyar-uyur tukone iki ngedum sembako ki lho. Ya, bagian sembako. Ya mending Pak Heru nanggap wis ngedum sembako. Lah sampean iki ditangkap ora ngedum sembako ya. Ya ngene. Ngono. Iki malah beneran kok. Mas Kaya aku persis sik bodo aku yo ngene. Lho, alah. Alah. Pak Heru Torong ki yo lek arepe riyo kuwi ngedum sembako. Sampeyan lek arepe riyo mesti ngedum masalah. Awong kos kakimu jempolane jebol kok iso dadak ngomongke. Niki Pak, yoga sampun. Oh, Anu, jebol. Pak, anu close tunggal nggih, close tunggal malah. Lah, kowe iki jare wis sukses. Wong dek iki yo buka jajan ning arep omah ngono kok iso ngono. Sukses aku kok. Sukses Pak. Niki alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng arep omah buka dasar jajan barang. Jajan gundulmu. Dodol kolak barang Pak. Ngono. Dodol kolak gundulmu. Aku iki golek takjil tak dol neh ngono lho. Tak kira-kira dodol. Golek takjil mubeng terus tak dol neh. Lah iya. Tapi motor muntek ya. Alhamdulillah aku sekmu begitu poso iki ya jual beli aku. Jual beli kendaraan. Iya, dadi ngedol motor tuku beras. Aku sekmu wis ngono. Wah alah lah kuwi Poso. jenenge ngirit nek kowe. Tapi lek ora tau omahku sekmu. Ah, iki omahe, Nduk. Udah. Kok nek mampir pangkling sampean. Wis dicet apik, Mas. Ya. Omahe iki dicet. Lah nyapa mbok cet kan? Arepe tak dol. Tak kira nek arepe boto mbok Foto nyanyi. dulu kok, tak Cok. ada apa-apa. Pak Heru itu adalah pemimpin yang luar biasa. Niku wis Luar biasa. Oke, mula pangapunten. Senasa piyainya gerah tapi masih ada semangat yang tinggi Betul. untuk berbaur dengan masyarakat. Ya. Inilah bukti Bapak Heru yang biarpun tidak menjadi penjabat tapi selalu cinta kepada masyarakat. Dungane enek, Mas. Nggih, pripun? Sang cucu sing diulang tahun pada Nggih. hari ini Nggih. kan ulang tahun kelima. Nggih, nggih. Leres. Iku iso kaya Simbai. Lah Amin niki, amin. mula dibopong dindit muga-muga saged napa nggih Pak, tongkat estafetipun ada, ngoten. Ora luput saka Kekudanganipun. udangan, ora mrutut saka gendungan. Nggih, nggih. Beda karo cak blujok kluthuk iki. Dipun Kluthuke apa anu nurun bapake blas ora. lho. Penjelak sing pirsa to, Mas? Lek mari mesti maido kancane. Mbok eling lek gering ngono kae. Mak nyukuku ngene. Sopo Lho, lho? Sampean lho. Etok-etok aku. Mula diaturke apa, Mbak? Jenengan sama Bapak. Ayo. Mbak Tatin. Saya poso saya gudi kok ngene. Lah, poso ta bendino mangan bengi lho Mas, dadine bar maem turu mangan Loh, turu. saya enggak mangan sego ya, Om ya. Mangan bengi ya kowe. Maksud Tak ceritani kata dokter. Wong iki ora oleh mangan bengi. lah Terus? apa? Mangan bengi rokok itu tidak boleh. Makan itu yang baik pagi sedikit ya, sarapan titik, Terus? jam 10, 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja ngamangan. Rungokno omongane sing bar loro iki ngono kuwi. Dadi lek aku sehat kok bengi mangan ora apa-apa aku ya. Kowe iki ngawur ae. Masun ki alhamdulillah sakwise dipun paringi tausiah para gus-gus mari. Maune perokok berat lho. Iya. Masune perokok berat begitu dikon donga, saiki mandek, Mas. Mandek sik mau wisan. Dongane tetep mandek, rokoke terus. Betul. Din. Ya. Weh, alhamdulillah. Loh, Bapak itu lho. Oh, iya. Pak Heru, Pak Heru. Tanggapan bengi iki iso nggo jajan nggo pos Riyaya. Kowe iki ora kok ngono. Matur nuwun marang aku. Lho sing nanggap Pak Heru matur suwun sampean lho. Lah ya sing nulungi duit aku. Tapi kan saka pundi pusate? Lho, kok Pak Heru Lah, nggih. zaman corona biyen kae duwite stantekne. Iki sing bayare aku dhewe kowe ngono lho. Entek ya? Dadi matur nuwun marang aku. Mosok entek. Wis entek ya. Kowe iki apa ora ngerti to? Domeng wis entek kenden, sangke iki wis apik iso balik kabeh. Iki enek sing rung balik. Apa? Gayore sing sebelahke sik kadol rung iso nebus.
Ki lak rung iso nebus mergo kae kejebak corona. Wong kuwi genagaya nyeran utut tok. Kok iso aku gadene gayor lho. Mula asmanipun Bapak Heru. Bapak Heru itu ada 4 abjad. Iki lak awake dhewe wong papat to ki. Ya. Bapak Heru. Hai. Aku sampean R Yutatin U-nya terakhir Elisa. Ayo, Per huruf. Oh, nggih no, ngoten. Adil to, Pak? He, ndak he. Ha. Ha, Pak. Dalang sisi ra ngrungokne kok jero, dalang kopon sisi. Ha. Yo nang empat abjad, abjad ki huruf. Rungokno. Lek he iki suku kata. Yo. Ngengkel. Aku tak ngrungokne kok jero jak mantati ora mudeng iki karo Mas. Poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis diomongne 4 abjad kok ya per huruf to. Lek he iki per suku kata. Ngengkel. He. He iki suku kata. Lek abjad ki 1 huruf. Ganjingane dhewe. Tak omong iki per suku kata. Nggih. Abjad. Diomongi per huruf abjad lho. Kopon. Poso ki ngepos rasa. Tapi lek ngengkel ngene iki yo bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon atine. Wis diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata iki lho. Lenesu Pak Heru iki. Beting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya, kok Bareng waras kok pegel nih sisi. Sampai ini cilik digedhekke gede dindet. Sama sapa? Karo Mas. Aku cilik digedhekne bareng gede nek. Loh. Maksudnya ki sampean biyen ki dipangku Mas. Dipangku apa purul aku masamu ki. Piye lho, kula ki Rumah samu ngerti karo anu. Ngomong sing cetha lho. Masun biyen ki paling ora ya sik trah saka penjaripun Pak Siswanto Hartosuwito. RM lho iki. Lah iya RM Bundo. RM Gundul. Bundo. Iki bakul rumah makan Bandang. Raden Mas Kondo. Nah, RM Raden Mas ngomong sapa? RM ki Raden Mas. Rosokan menungso. Wes aja Wes lagi apa? Ha itu adalah harapan. Nah, ngono lho. H per abjad iki H ora H. Ha, Lah, wong tuwa kuwi akeh lupute. luput iki bener ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa akeh laline. Gawane wong tuwa ki 3, siji kuping kuwi ora krungu, budek. Sing keloro kuwi pangku. Kowe nyapa malah jelas ning ngono. Kowe iki jenenge jelasne. Kowe ngengkel. Kowe iki ngejlokne aku. Blok nek wis ngengkel lho. Iki ben sadar, wong tuwa kuwi gawane 3, siji budek, loro lali, 3 nguyuan. Kowe kudu ngerti. Ora tau nguyuh. Mosok. Mosok. Lah kok picek lho delokne lak aku. Oh no, kene tak jelaske. Ha. Ha itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Sabar. Bar ning ndi? Asmane sinten? Sabar. Heru. Jenenge sapa? R to. Loh. Jenenge sinten? Heru. Heru. Lah kok R? Nah, Lek H langsung R terus U. berarti Enek. Ya iya nek Iki jenenge ki sapa? Kowe nyapa. Sabar, Bro. Ngengkel iki. Sabar. Jen, kaya kenjikan apa ngono. Diaturi bocah nek lunas ngene iki lho. Yo, R apa? Yo, ayo. Anu. Iki ndek kuket mau kok disebut kowe. Gondrong iki gething iki. Wis to rasa mbok gagas. R. Ros. kok iso R jeneng. Kowe balak. Ha sing karo tak cotong R. Nulari sampe. Kowe sampe nulari. Nulari aku. Kan iki. Oh iso. Iki saka tembung ekonomi. Ekonomi beliau dari tahun ke tahun insyaallah akan ekor. ekonomi. Lah, wedhus nomor piro? Bakul nomor. Ekor. Iki ekonomi insyaallah beliaunya ekonomi dari tahun ke tahun insyaallah akan lebih melesat dan meningkat. Amin. R. Tatin. Aku R. Nggih. Ora nyangka ora ngira nek aku bakal ditimbali karo Bapak Heru malam hari ini. Alhamdulillah. Elisa. Kok oji? U kan? Muga-muga utuh. Kowe ketoke padha karo dalange kowe. Sabar, tenang dulu tenang.
Gandeng iki omongane angel ndang ditransfer ono ae. Ben ngumpul. Tenang dulu, tenang, sabar dulu. Iya. Ngono. Untungnya gede banget. Untungnya gede banget. Sing gede opo? Untungnya. Untung. Basa Jawane hasilnya. Bati. Aja nyindir iki. Nek iki memang untune gede banget iki. Oh, lek kuwi untune kekeselen itu. Beda. Nah, wis memang Heru. Saiki Sunaryanto per Sukata. Sukata. Su itu adalah supel. Setok kowe nggonmu ngendi to, Duk? Tik, urutanmu iki genah to. Ora kesel mbok. Ngendi iki? Ora kesel mbok kon Anu nunggu. ngene. Kowe iku lek bingung, aku ning kene, aku ning kene. Kowe ning ndur salon iku lek. Nah, aku manut urute mau Kene lho. kali ya. Pripun? Su Itu adalah supel. Sapa sok wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. supel dudu sumpel. Lah angke supel. Kok supel ya, Pak? Angel kon. Ora balang das lho iku. Dasku mbok ketut-ketutke. Su niku supel. Aku jane sabar kok ya melu emosi lho. Su menika supel, Pak. Sapa wonge sing ora bedak-bedake umate Gusti Allah, insyaallah Gusti Allah bakal tresnani marang sak padane umat. Lah ya kuwi tegese ora nyumpel. Seneng srawung mboten ora bedak-bedak. nyumpeli rezekine. Leres. Dadi sumpel. Supel kuping. Layano dagelan ditira kerasan melu karo iki. Narimo. Narki narimo. Nrimo ing pandum pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah wong lek gelem nrimo, insyaallah bersyukure gede ditambahi rezekine. Amin. Yan. Urutane 1 2 3. Yan kowe mau wis sunar ya. Saiki 1 2 3 berarti kowe meneh Yan. Yan kowe iki ning kene malah kaya bakul letek udah. Kowe iki jur wirami wae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu ceremenje. Ceremenje matamu. Kok dadak kaya curug. Yan. Aku mbok tinganu. Yan apa? Yan. Duk. Dari kata Kowe ngeser sakmene ndak kuat. Lah, Kluthuk iki lho. Kowe ngeser sak taten ini ndak kuat. Padu Kowe iki kondange kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. Sama nih kondang ya kegawa sing nanggap. Iya, nek sing nanggap ra kondang bener. Betul, nek sing nanggap tengok-tengok ning mana. Loro nek. Cengkane ane. Kok panggai iso nyau. Kemelinti. Yan. Tatin, Yan. Yan itu dari kata semayan. Jadi ini Bapak Heru itu tidak pernah nyemayani wong sing wis tahu diundang. Janjeni. Berarti padha karo berarti sportif lah. Sportif. Tanggung jawab konsisten. Toh. Tol. Reka dulu, mikir dulu. Kok nganggo tol? Tol. Ora nganggo L, Sah? Tol lo, mentol, ora mentolo, nek susah, ora mentolo, nek weru wong susah. Dalah. Iya bisa ya pakai aja itu. Toh ki saka tembung Soi sogok. Tol. Soane sapa? Sogok. Sapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu gitu. Anu asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi lho, Duk. Aku ngomong kowe karo aku. Somiko sedekah, kulung makrofin sedekah tun. Dadi Bapak Heru tu niate sedekah. Apa Kang? Iya ta? khulu ma'rufin sedekah tun. Ngerti ra iki? Aku ndak ngerti kok iso ngono lho. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, Donga sing langsung kelakon, langsung diijabahi Gusti Allah donga apa? Ora, seto aku. Sing tak tekoni. Ndak ero aku. Roh ora, Man? Ndak ero. Donga apa sing langsung diijabahi Gusti Allah? apa kuwi? Iso ora kowe? Ora iso. Iso ora? Ora ngerti. Ora. Kabeh donga iki nggo proses kok. Doa itu yang selalu langsung diijabahi Gusti Allah. Sing diridhoi Langsung enek. apa kuwi, Mas? Doa makan. Lho. Kok iso, Mas? Lek doa makan. Iya. Allah mabarik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kan langsung mangan. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong langsung mangan? Lah aku lho. Lah sing mbok pangan ra enek sapa sing mbok pangan? Lah engko oleh saka Pak Heru langsung mangan langsung. Kok sing dipangan ra enek kok arepe pangan kok. Sing tak jek dhuwit ngono kok iso. Duit meneh. Iya no ngono. Ya siap. Coba Mas, jaipongmu kene. Ya coba. Pelok.
karo iki aku. Apa tembangnya? Loh. Pakai yang agak hot toh ya. Nem. Oke. Deg-degan dik. Mas drame ya kene. Deg-degan dik. Yo. Apa iki sing gendeng aku to? Iya no. Apa ya carane Mas? Masa dadak kaya Yogya alus ram ae rada kepiye ngono. Oh, iki mau di ngono. Ah iya gawe jep aja. Ayo. Deg-degan dik. Jajal kayak Gatul, Mak, gatul. Kok gatil dalange ijan. Kowe gawe lagu ya. Ya, coba. Deg-degan dik. Mosok ngalet. Kuwi jane sinden apa barongsai to. Deg-degan dik. Pancen bojoku kuwi mbiyen laire nyidam nyambik. Aku pangar mangkat enek wong bedel nyambik. Lah, Nyambik niku napa to, Pak? Berarti metune sesuk nyambik. Nyambik iki apa, Pak? Mboten kok biawak, ya. biawak. Oh, biar. Deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu Iki nganggo joget ora? Iya. Iya. Coba Jajal klutuk. Pak Sun. apa? Wah, Mas Rudi gareng Oh, Mas Rudi. nggih. Mas Rudi manuwun rawuhipun Mas Rudi. Mas Rudi gareng. Langsung Oh, ya, disamper alhamdulillah, ya. Senenge wong bejo. Panjang Nggih, rezeki. monggo Pak. Nggih. Nggih, ngoten. Nggih. Pun monggo diparingi monggo. Nggih. Monggo. Nek niki mboten sah. Nggih, pun monggo. Lah nggih. Niki mboten sah. Niki pun gadah napa-napa pun gadah niki. Kowe nyapol kok nusul aku lho nyapol. Wis ben. Apa to kok lesu nyapa to? Sampai yo tau dadi nom. Nah, Kene. Nunggu kene. Wis rasa Mas nek kono ae. Engko yo dimaklari neh karo kono. Wis kono ae. nggih. Wis Mas. Kene lho, kok kene, Le. Wis nek kono ae. Lenggah mriki, Mas. Lah mbok kali gorene wis mbok jaluk separo. Ora nyapol. Ngono. Siap. Siap. Jajali. Terus no, Dok? Yo. Teratapan Mas. Yo. Teratapan. Balikane kepanggih tulis sampeyan. Sampeyan sing hujan. Oke, ayo kita ngobrol. Neng samarang Mas. Terus kau wis mati pegang-pegang. Satu akan tu etelo. Yen wong kandung akeh kono kita apa. Awake dhewe tetep ngene. Iya. Mas sampean kono sik ya, Mas. Mas Rudi, aduh, Sampean kono sik. Nah. Ngono wis. hati-hati aja Anu karo wong kondang gayane terus dinerokne aku ngene-ngene. Oh, pasti barang-barang nerokne aku lho wisane. Kenal arakune no masuk. hati-hati. Kecekane. Aja cetek ya, Mas.
jaluk separuh katane. Ora. Ning yonine padha, Mas. Iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe tahun 2010 ya kaya Mas Gareng ini. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggono sing luwih enom. Sapa sepuh? Lho. Piye tadi kowe kok ngene aku sepas. Lho wong iki bakale ngunduri tuwa to, Mas. Ya aja mikir ngono saiki wis enom kabeh akor kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Si sepuh ki sapa Jali? Sing iki sepuh ya le. Lah awake dhewe iki kaya ngene ya. Maco. Mereneng kaya ngene. Mereneng mbok kelingan ning rumah sakit Isak ngono kae. Ora kok dadak Rono ta? Ning rumah sakit to iki. Oh tak. Coklit kok ngendangi aku. Aduh. Lah apa nek dalang sing ngendang dicateti. Loro tak gawane jero lah kok kon ngijoli dhuwit to. Ya ora cetha. Ayo dilanjut. Deg-degan deg-degan Hatiku deg-degan nalikane aku krungu Mas Gareng so sampean iki sapa to? Sapa to lali nek wis sama mosok lali. Mas Gareng lali. Iki ngono saka ora wis tau lho lali. Ora sambung-sambungan. Lah kenapa to, Mas? Ora sange nangis. Sajake pengin apa piye kok ya. Makasih mboten kok ya. Mosok lali. Iki ta. Sinden Jogja dalang Paitun lho. Python meneh. Kok Python Kan dalane cantik-cantik kok ngene Python. aku Tukang tapen ning selipan lho, selipan. Sinden Jogja sapa to? Loro ki kan Jogja semua. Tatin Totit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Wale. Mas. Wale. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Sendun. Mripanmu preksakno. Dalang nek wis sepuh mek ngono. Ngono. Mripatmu Iya lah awake. Kae kok ngomongane priksakno mripatmu. Kono dhewe kupinge butuh dipriksani. Yo aman. Masun iki tengen-tengene wong sak donya ki Masun ya. Aku ping pagatake wangi Mas jenengan. Sehat sing penting mulai sekarang sak teruse. Amin. Wis ora wani ngrokok. Gak mergo. Gak wani ya? Wani ya Mas. Gak wani. Mas Udut. Mas Gareng. Apa? Masun ki sik wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok. Pancen yo sementara iki isih urung iso tuku. Dadi potongan ngonyek ngawur. Iki sambene rena-rena ya. Bapak mau bicara apa, Pak? Pripun Pak Heru? Oh, menika selamat ulang tahun buat Kang Wayah saka Mas Heru menika kadang kula sepuh. Pripun Mas Heru tembange napa niki mengke? Sudah itu. Pak Heru menika wes iki the best Kota Blitar menika. Anu sing nembang Tole Gareng. Nggih kalih bakso Tatin. duduk Mbak Lisa. lokal. Oh lokal. Nggih. Oh Gentenan ya saya. pancen Batin ben lenggari. Sing apa jenenge? Oh, uruk sik lho, Dintekne sik. Lho iki sik to. Jenengan iki mosok ora. Sinten anu Sing misuhan. Oh, Mas Heru. Wo anu. Sapa kae? Hani. Nomor 3 koetan ka lho. Susi. Susi si milik iki weleh-weleh niku ta? Oke. Sing latah lho. Nggih. Ya, betek sik nggih. Tapi dintekne sik janda barune. Nah, sing penak. Nggih Mas Heru, siap. Nggih Mas Rudi matur nuwun rawuh. Siap, Mbah nuwun. Teratapan. Oh iya. Teratapan. Sikat. Ayo kita ngomong. Semarang Mas.
selendang biru Pesane pegang satu deh Maleme minggu Ayo pecati jantung hatiku menyang Solo Mas tuku selendang biru ojo sembrono najan aku sampun menika janda baru rom alhamdulillah Mbak Tatin sih Pripun, Mo? Aja mulai lho. boten Kula lha ning Mbak Tatin Langsung mulai. lajeng napa Gepuki mulai saiki. mungkin wangsule nggih nyarungi tancep kayon Siap Mas menika nyuwun pangapunten Nyuwun wedal. nyuwun wedal menika wonten sesulih saking banyu ing samangke kajak lan niatipun nggih menika ulang tahunipun Teng Putra payaipun Aku sekali maneh kaya Kumbu Karno meneh. omong ono ususe rung tak sehat lho Ora to kaya. jare Iki piye maksudnya? anu menika ulang tahun ingkang Anu wayah Mas Heru, ngriki Mas Heru. Nah. nggih Nggih. menika anu dipun tampi rumiyin mengke kalian Ini ajate ganjaran ulang tahun ingkang wayah, Mas. panjenengan Mas doa riyen kersanipun sembur tutur panjenengan sing mbok ndonga sapa Mas Gondrong kuwi dungane awake dhewe ra mandi apa dungane ya sapa ngerti kanggo wong liyan iki ya Nini semoro bumi kaki semoro bumi ibu bumi bapak kuasa bapak atam bapak kawa setiri aku man bumi kiri aku jangan kata-kata kata-kata terakhir lali rapalan kuwi dek iki nyeluki danyang dindi ra tekan danyang dindi ra tekan danyang kene kon ngampiri danyang kono barang donga lali sing arep rada bantu sing terakhir kali kowe tak critani iki donga tenanan donga ya tak sing pertama rada jelas sing terakhir aku lali tahu sampetan nggone iki nyeluk danyang iki sak desa diceluk kabeh Sitiri aku marane bumi pulih musing ikal bakal cikal bakal danyang legok ngriki enten lepate lek kula nggiyar nek kula nyuwun pangapura. Nggih. Ngono terus bar iki digiarne niat kajatipun sing dongani sapa? panjenengan no Kowe iso lho. lah niki mondok suwi kok ora iso ndongani aku ning ngene Aku nek ndonga ora nek suarane. pon kula ini mondok lho aja sini-sini kula Endak aku pengen roh kowe ndonga. mondok ning ndi to Mas ning pondok Ramadan iki aku Nyon sewu niki ulang tahunnya cucu kula nomor setunggal. nggih Pak nggih Namine Elden. Nika. amin Elden Mugi-mugi dadi wong sing bejo. amin Wong sing bejo iki sembarange mesti penak nggih Lek wong suksesnya dhewe mesti bejo, tapi lek bejo mesti sukses. nggih amin nggih leres Lek nek lupute putu kula nyuwun ngapunten. nggih Iso dadi aku dadi wong tuwek, lek iso ditutur sing apik, tutur uwur sembur. Iso nglakoni kabeh lek iso salah sijine. nggih Ngoten nggih Pak Dalang Rudi. nggih Nika kula senes Rudi anggap. sampean ki pas donga kaya-kaya ketutupan Mas kaya ketutupan begitu doa kayak ketutupan terpal Mbak Elisa, saya dulu pernah di Palu loh. loh kok Di Palu saya. kok betul lorong apa di Palu Sukses saya itu dari Palu, dari Sulawesi Tengah. alhamdulillah Saya dari Jalan Pramuka dulu. Di Morowali pernah, di Poso pernah. Saya di Parigi pernah. Sing dereng nanti ten Turi. tiba-tiba Turi. ting tuh Ini sampean. jenengan itu jadi turi kok Sing urung dadi teroris. wah mboten Tolong Pak Rudi, Pak Anu, Pak Sun jantungan nih Donga donga Jawa Donga Jawa kena, Arab kena, oh Mekah kena sembarang. Pak Jani ning kono mike kuwi dengan ana kok kono ae. Jawane jenengan Pak Jani Ora arape Pak Jani. Pak Jani Pak Jani sing bonang penerus nih ya. Barene. wo layakno disangoni kon donga to tiba ya kaya roh ya Lutuk. Sing bener dongamu lamu donga aja kesusu bendak teng gradul nek nganti keleru welake aku. Bab kuwi makile aku. Wes. Nyuwun sewu nggih sedaya mawon. Menika rakit ambenganon sak perlu kangge ngulang tahun putunipun Pak Heru Pak Heru. Pak Heru Erden.
naminipun Erjen mugi-mugi Elden Pak Elden Elden mugi-mugi saged lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan donga lujeng dhateng sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan ngaweruhi dumateng sederekipun Keblat sekawan gangsal kang wonten tengah pun dilujengi panipun sing Elden sageta lestari widodo sageta dados tiyang ingkang sae kados simbahipun menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan ketambahan donga lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan tasih gadah hajat bali nggih menika ngaweruhi Kakang Kawah Hari-hari sedulur tuwa Kang Madarupa kang lair bareng sedina pranipun dipinulujengi anggenipun njagi amongipun si Elden sageta lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan donga lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Mekaten anggen kula ngiyaraken mbok bilih wonten kekiranipun ingkang Maha Kuwasa ngabulana ingkang dados niat kajatipun Pak Heru nggih. Dongaipun kula nyuwun Pak Budi. Oh nggih. Pak Budi. Iki mang Pak Jani mang jane kon ndungani tapi terus dikajatne ra apa-apa dadi. Pak Budi komplit kajatan. Komplit kok malah. Bud, dongamu Bud sing donga oleh kumarai kae. Sing jelas Bu. Biyen anu si sampean kali tak kampleng iki. Zaman untumu genep ki jelas iki kita ngawas Bu dongamu iki. Nuwun sewu niki donganipun donga Jawa nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Windu tawa taun tawa sasi tawa dina tawa jaka tawa tawi tawar tinawa mring Hyang Maha Sukti Gusti Allah mujudaken bumi langit telenging bumi ana banyu air jam-jam putih warnanira wadahira tong bata pinangsang seh subakir lasne lengkir ana udan tangis sindung liwet pagebluk lamur ya Elden ratu ning umur terus lali Budi yang Elden ratu ning umur Budi sik lagi kadung serius lho Bud kita arungan tenanan lho kowe kok ngantek guyon tak protol untu meneh lho iku kadung serius kadung umur tak kira melengki kanu lho kok apa terus iki Duk ana sindung liwet pagebluk lamur ya Elden ratu ning umur Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar subhana rabbika rabbil izzati masihun wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Terima kasih ya Bud. Yo lali bareng tebut begitu ngono. Layakno dadi nek ngenane nyalon juru kunci mayite demo iki mau jane malaikat wis seneng arepe dinilai 100 bosong ini lak rugi 50 iki kok. Nggih. Ya, Bapak itu terusne nembang. Bismillah. Pun mugi-mugi ingkang wayah, mugi-mugi dados wayah ingkang bejo. Amin. Mas Rudi. Amin. Amin nggih, Pak Heru. Jenengan jan Iki wis oleh dipangan ya. Pun. Oh, sampun nomo. Tembange kene Mbak kundutane Pak Heru. Mbak Susi. Susi iki sing tidak. Dengaran Yahudi biasanya rumpi. Aku iki aku perkara nggih rumpi iki rumpimu kere ning nggonku lho. Rompi mek sitoke keri nggonmu ora mok balik-balikne ngono. Kuwi jane mau arepe gawe rumpi macan kae. Heeh. Lah gandeng dalang iki lemeke ya macan. Akhire timbang aku dilemek to karepmu. Kuwi piye ae. Lembah Mas. Iya. Poso ya. Niki Susi kathah niki. Ambil nggih Mas Jun. Tembangnya apa Nduk? Lakune panjenengan alhamdulillah pinaringan sehat seger waras. Rene numpak apa? Kapal sikil. Iya. Kapal sikil. Kapalan jenenge. Mlaku. Numpak kapal sikil. Nggih wong celak mriki. Kenal kali Mbak Tati nika. Mas Suci, kanca sekolah. Nggih, Pak. Dalem niki ta? Badan. Sampeyan nganjuk ya. Rondo niku, Pak. Gledhuk. Nggih kula ngledhok, Pak. Lah Berjo ki sapa sing nang Berjo? Boten enten. Sopo? Gledhuk. Anu sing berjo sinten lho asline Pak.
Kula mledhok, Pak. Leduk iki. Nggih, tembange apa sing ndi? Nek omong rada suwi, Masun rada lapar. Ora kowe. Kae dititati sini. Ora mungkin dintekne. Lah nyapa? Engko digo mulih dienggo sahur keluarga. Tuk. Biasanya didahar. Ora cetha ya. Iya. Oh Dewa Tresno, Dewa Tresno. Nggih, Dewa Tresno mawon. Muga-muga Kang Putra utawa Kang Wayah di Elden dadi bocah sing kakung nggih. Kakung dadi bocah sing saleh, sukses kaya bapak kakunge. Kuwi kok ngrumbul ning kono to, Mas niku wong loro. Nggih, penghormati to. Mungkin sedaya ngatur lah. Sing ngriken Pak Heru. Ngriken duit lho cah loro iki jenenge Pak Sun. Kula niku santai. Iki mangsenene niku. Tuk. Sampeyan arep disawer karo kluthuk ra oleh lho, Mas. Halo, Mas. Kuwi motong rezekine jenengan lho. Pak Heru niku gumun kula. Pripun? Blok sak duwe kan sak gon-gon. Nggih. Lah emang grayi kene ra nek. Kene ra nek. Lah kok misi aku. Piye, Mas? Nyuruh 300 Duk. Potonganmu. Bapak obah sak obah kek dolar kok iso. Lah wong aku yang munggah ning kono terus karo penjane yo disawer. Sirku tak dumni sinden aku kok sungkan wong disawer kok tak sawerni wong. Ojo, malah iki langsung timbang kok disawer gip lah ya susah. Dumacaku, lho kuwi penting anggemu. Wis iki. Monggo, kula aturi ngunjuk rumiyin Mbak Tatin diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan. Ning angel lho iki. Biasane angel. Saiki anu iki. Pripun? Nanda karo Hani. Gini. Niki kan ya Mas. Niki kula atur ning ngrika nggih. Kula atur ning ngrika. Mas Heru. Kula tak teng ngriku nggih. Cintaku sakanya kode. Karo cahayu sing aku lamparmu pancen super rasa turun tinggalan yen ra patok satino cintaku kok sakanya kode mari tulung dampak aja otak bensin seliter mantanku tak sekater tak ampiri aku dirasaku tantan lipit lampu tegulang ngane kok ayo gerak kowe luwak penting goblok dipangan bulan ular kakak lakune kokat loket sangat bayi sekolah stop kok ngene diutangi dhuwit nek nggih nyawer, Duk. Duk. Dalem. Kowe diutangi dhuwit nek. Dibisik melih kula. Pripun Mas Luduk? Anu nyulih 100 ya, Duk. Boten, ora. Ngene lho, kowe iki ra ngerti. Kan sampean dulu sering dikasih bapak. Iya. Itu karena wujud bapak itu cinta ke sampean. Mau saiki wakile bapak ya sampean. Iya, anu Hani, iki Hani. Pertanyaan saking bapak iki mau. Izin ya. Sampean bulan iki poso ora? Pak Heru utang. Puasa. Pak Heru utang mek kluthuk. Diamput, diakrek kamu. Kowe gablek. Sampean ra paham. Kula iki ndereke jenengan wiwit nun sewu. Pak Heru. Jelas Mas. Pak Heru utang duitaku dingin nyawer. Masun, kula iki ndereke jenengan pirsa to, wiwit biyen budal tanggapan sepeda motor. Terus tuku hijet. Lah iya. Sampai mobil penak kula tau tuku. HRV Fortuner, Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpaki. Ngantek kula iki waleh sakniku numpak truk ngalor ngidul, Mas. Kuwi lak ming ucapan. Nek lak pengen anu tok to kok iso. Pak Heru badhe wonten pertanyaan. Ayo coba. Samang mikmu coba. Pak Heru ki mbisik aku nun sewu izin ya. Samang seneng ra bengi iki ditimbali Pak Heru wayangan di bulan puasa ini suka ya? Suka ya, senang ya. Samang poso to? Poso, Pak. Barokah. Oh no. Alah malah kaya kontol alun-alun.
Pak Heru kan daleme ndi moro. Nggih. Iki kan pasar manuk. Betul. Kita delok lek awakmu mlakune koyo ngono kuwi. Apa, Mas? Iku cara manukno koyo manuk kacer awak. Kok kacer? Iya, manuk kacer ki lek isu lokal apa Ci? Lokal. Lokal. Dadi sok kala ki ngocehe banter, lek isu seneng adus, lek wis badi si pencilaan ngene iki. Nah iya apik. Cara manukno kacer awak. Kacer. Jajal dok ki mlaku safety. Kowe lek nanda cara manuk uwuk. Manuk iki to iki. Apa to iki cara manuk wis beda nek iki. Apa Mas? Iki punglor boto. Oh, teler kae. Teler lek gelem ngoceh kuwi wis ora nyawang ora nyantengen. Tapi lek obo macet menenge ramum. Stres. Iki lek obo nesu karo bojone meneng ra gelem jak omongan. Wis mengkurep tok. Mengkurep tok ngono kuwi. Cara manuk ngono kuwi. Iya. Lek loro iki kenari. Nek iki loro iki. Iki labet. Nek iki kene susi iki. Lek iki cah loro iki beda neh iki. Apa Mas? Iki manuk nun sewu iki jalak uren. Mangan terus. Mangan terus neleke banter. Pojok dhewe iki. Pojok dhewe iki. Perci iki. Lek iki Elisa iki cara manuk beda neh. Apa Mas? Iki murai batu. Alhamdulillah. Taten. Lek taten ki manuk alun-alun. Apa kuwi? Blekok dadi sini mek nelek dadi. Awur bae kok iso. Anu sini iki. Anu nanda. Kula. Lho, budi men suaramu. Nggih. Kula poso, Mas. Urate kok kuwi. Oh seto, bapak ki ora. Kok kula poso urate kok kuwi ya kula poso gundulmu. Bapak ki ngenten sampean usia berapa? Kula 22. Jo. Ya. Kamu usia 22. Dadi kabeh iki penting wis lagi ya. Matane. Wong aku nuli pake kok iso. Sok ben nek yo ngono kuwi. Yo ora iso ngawur wae. Saiki sing nuntun nenek kok iso. Lagune apa? Rondo kempling, bapak nyuwun rondo kempling. Nggih. Pake ngersaken rondo kempling. Rondo kempling nggih, Pak? Nggih. Siap. Ya, kene wis. Langsung dadekke. Ya. Mas Rudi Gareng. Nggih. Anu, badhe membantu. Walah, kaya Daryanto lho menawa kuwi. Daryanto sapa ngawur ya Mas Cahyo. Ya. Langgamu Mas. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingalen tindak wae ra numpak taksi dewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Kerasan Mas alias kebetulan belanjane kata rada kabetan yen murun Mas igal-igal resani ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingalen tindak wae lan taksi dewean apa ora ngerti timbang ngatur kula purun ngancani Kerasan Mas alias jene kata rada kabetan Badhe pindah sampeyan nampun awan-awan lunga belajar ning pasar rejo lawan rondo kanggeku sing penting lega semarang Mas temu gelang anting-anting susu melah nadyan rondo dijamin Krono iki ya acarane acara budaya. Iya. Budaya di bulan Ramadan. Iya. Mulai ya tetep awake dhewe menyesuaikan
dampingan dengan bulan Ramadan. Ya bener, ya pancen siki siji gawe loro gawe, sing sepisan iki ya mujudke syukur marang Gusti kang adojaken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya kuwi ingkang wayah saka nyimpen Bapak Heru Torong. Muga-muga dadi satria sing migunani temparan iso bangsa lan agama. Alhamdulillah amin. Satu lagu lagi. Oke, Bos. Kaya MC. Kaya MC. Modele kaya nyiarke apa kae bingung. Satu lagu lagi. Bebeke runtung-runtung. Nangis sajroning atiku iki nalikane aku ninggal aku ya siramu asa aku kudu sampai karo sapa masuwun satu lagi Mister Mendem. Oh ya, satu lagi Mister Mendem ya. Dari Mayura. Oke, siap ya. Iki piweling bahwasanya di bulan Ramadan ini lagunya Mister Mendem. Mister Mendem ngepas ke hawa arah itu ya Master Mendem. Satu lagu lagi kayak sama Mas Luduk. Oke. Ya. Ora tak kakek penting sesuk tuku berat. Ora tak anggap penting anak bodo waret. Aja munamuni tuturi kaya buyai. Kita wae yen mentem wis losor.
Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Siapa iki? Mas Jo Kluthuk. Ya anu lagi Ustaz Klitik lagi. Sampean pun kula kandhani pun ngombe-ngombe, jamane pun jaman tuwa, jenengan wis saya tuwa, arepe diparake ngendi? Kulo nafsi dail kotul maut, wong sing kedurungan napas besok kajemput dening maut. Kowe nyapa kok ngombe ngopo? Sapa ya pon nukokne aku? Lho, wong aku tuku dhewe. Senajan to sampean tuku dhewe ning sing rusak ya sampean-sampean dhewe, ning dampake ning gone keluargamu dhewe. Mesakno bojomu, aja omben-ombenan. Iki ngono minuman setan. Nek iki mbok ombe terus setane ngombe apa? Nuturi aku apa wis keluargamu wis usus niki sempurna. Astagfirullahaladzim. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Fafiru ilallah, dibalekne karo Allah. Nyapo sampean kok ngombe nyapo? Enak ora jajane? Lho ngomong doae sampean. Ora wae iki banyu putih kok ora. Astagfirullahaladzim. Boleh piye? Astagfirullah. Urun 50 ya. Ora iso. Ayo berhenti. Berhenti minum. Lagi berhenti. Saya arahkan para alim ulama nate ngendikan sapa wonge sing bisa nyingkri pekat penyakit masyarakat uripe bakal manfaat. Gandulo sarunge yai. Ndenge tak gandul lah kok sarunge melorot yaine ra katok. Eleh lapimu. Kok iso. Kalau ombe kan kecing. Ayo. Kalau ombe kayak itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Oh ya itu wek. Dalang ki adalah makrifat pemimpin. Dek, dalem. Aku putune Kaji Ismail. Dulure Gus Idam turung ngono. Terus kowe arako saenakmu, jenengku asline Gus. Turunanku kabeh Gus Nur. Gus Muhammad Saleh. Iki ya Gus asline. Gus Sun Gondrong. Iki asline ya Gus. Apa ya kuwi? Iya Gus. Apa kuwi? Ya Gus ya. Gus apa? Ya Agus ya. Kowe ora ngerti nek aku asli. Ora ngerti urutan. Nek iki asli Gus. Nek aku ora tak dudu-dudone. Nek niki lak kritik asli. Yen tinggal ndamel saka pantes to? Damel sarung ya pantes. Pantes lah dunia. Niki sik terah saking Sunan. Nah, Sunandar. Ngawur ae. Aku rumangsamu biyen yo nyantri kok iso. Sik golek. Ayo tak terusne. Tak tuturi ngene lho. Joget lu karo mendak kok sikile. Jajal. Mendak iki kok ngendi iki mau? Dengkule ditekuk. Ora tak gagas. Ora tak gagas. Sampeyan wae. Astagfirullahaladzim. Sampeyan wae. Aku tak terusne ngaji iki lho kok iso. Aku ngene. Masya Allah. Jangan kamu berbuat gini. Ngene nakal. Lah kowe nakal. Kamu jangan berbuat gini. Sekali-sekali kamu lebih baik. Aku golek ngombe ya ditonton tuh. Nah, ngono lho. Wa ma'akum aina makum. Nah, iki lho. Iki. Aku sama kita percaya. Apa kuwi, Bos? Anu. Tuhan itu selalu bersamamu. Nah, kuwi lho. Kowe aja wedi kliru, kowe aja wedi. Disin karo Gusti Allah. Nah, kuwi lho. Aku kok nyapa, Mas? Apal mek kuwi tok. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo arep. Aja munamuni nututi kaya bunyai. Kita wae yen mendem wis rasa dhewe.
lagi. Satu lagi. Bahasane iki pangkas satu. Wong lek kuwasa ya. Oke Mas, Mungkin, bebas. Pemimpin ini bebas. Mulai ketoprak aku pemimpin. Nggih. Sakwise Pak Sis. Leres Nyekel. nyekel Papat nganti bubrak. tayub nyekel. tuh iki tahu sapa iki sapa ketoprak tahu sapa wayang wong ya tahu sapa tari ya tahu malah sing terakhir iki sapa rumah sakit dingenane iki Sik ya. Nggih. Iki manggane kan urung anu dhewe urung jaipong. dereng-dereng Jaipong. Nggih, Jadi kuwi ben jaipong. nggih Engko terserah engko sing bajingane Mbak Elisa. sing bajing sing nembang bajing Enggak maksudnya. sing nembang Itu bajingane. oh iya loh aja salah loh maaf kata-kata kadang-kadang nun sewu bajingan ki kadang-kadang wong ki mikir elek tapi sejatine iki bajingan ki sopir napa bos Sopir sikar lho. sopir sikar ki bajingan Iya, bener. Bajingan nih bahasa Inggris. sopir sikar Bajingan nih yit karo her. Yit tinganan heri ngiri. Ngono lho. iki jane bakal rating kita sisi iki Ora kok. hai Kurang ngerti tuh. Bahasane Mas Gondrong ki bahasa Sanskerta lho. hiti apa Basa nguk. hiti apa Sik tak critani. sik hiti apa Itu nganan. salah hiti obat nyamuk kok hitung nganan itu Dagelan arep api-api kok entahi. pripun jajal Basa nguk kuwi basa Inggris. nggih Mas Ngono. pripun nggih Kowe ngerti bregeteng. Bregeteng bregeteng iki sing Belanda. bregeteng sing karo Bregeteng soto Slametan. karo soto kalau soto lawi bregeteng Kayak bergedel kayak. Ngono. Ayo Han. Ayo, Karena saya. langsung intro nduk. Terus itu tak tolong. Mbak Elisa ya gini. wis per introne pripun Introne ya kok intro saka kendang jaipong lho Le. Kendangnya pripun? Trak. Tur ditak-tak delan-delan tak terus ditak delan-delan tak. meneng ae sing itu ben kene Kuwi jurusan tari tuk. iya roh SMKI to mbiyen Lah, STKW kok iso Nari joget Rantoyo putra putri bisa. Jajal blindrong jajal. Nyempure. Jajal kon blindrong jajal. Blindrong jajal. Ayo. Wah, wadeg. lu lingkuh manut lho Wong darani nirok neko. Kongkon manut aku gak kok kongkon. Ngono. Kok iso blindrong Mas Teng ngene to. Ding do ne no. Sineng. Aku lek kok pacake Gatotkaca ngono. biyen sik gedhi Garut Kaca lek cilik iki Garut Beling Yo. Nduk. Ngene lah. lho Ngerti lho, Mbak. Taten Jawa Timur iki. itu Penonton tenang. Ngeten iki penonton iki mulai pun nggawa dhewe-dhewe. Lah iya tenang wong satu lagu lagi. oh kamu di situ nembang oke Oke, sewengi wase lakoni satu lagu lagi. Arang lho poso wayangan iki. Arang Aku nopo? poso mesti wayangan lho. nggih satu Dadi lagu sak karepku iku. iya Mas Pak harus mulai to. eh Pak harus balik. Sinten jare poso arang wayangan? Niki seminggu ping 3 wayangan terus kok mangsane. wong sugih ngono sampean desa ngenteni sing nanggap Lah, niki- Mas Rudi iki wayangan dhewe sampean ki yo ngisin-ngisini iki Mas nggih Karo Rudi. ayo Karo Rudi bocah sing tak tresnani. dah alah enek wonge ngono biyen bisa langsung ku Tahu tak kon nglakoni ning dhuwur langitan dhewe. ya Yo, Han. Tutuk ditak-tutuk tak delan-delan lo tutak terus ditak-tutak ketak-tutak tak tenang tak. kendangane penak apa to Bel Sing muni iki lho kaset buri.